rewang. Thank you.
lagunya. Ada sajadah merah memenuhi permintaan dari Pak Kaji Abdul Latif. Sampun. Poeh. Thank you.
Haji Heri, Pak Haji Dul sampun.
Thank you.
pernah lulu lagunya. Mbak E suka nyanyi. Hah? 10.000. Sing siapa? Oh, pantun gembira.
bagaimanapun keadaanmu, ku tak peduli apapun yang terjadi. Terima kasih. Dirimu selalu ku cintai, sejati. Dirimu selalu ku Jauh tak boleh.
Suaraku piye jo ta apik ora elek. Oh, dadang. Sedang-sedang. Rindu. Ayo, ayo. Pantun gembira. Syekh.
sampun. Satu permintaan dari bapaknya, udah kan? Bos Destian Audio. Pernah sekali aku pergi, hey, dari Jakarta ke Surabaya, yeah, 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 untuk menengok nenek di sana, hey, mainan darai kereta malam. Cuki caki cuki caki cu, yeah, yeah. Kereta hatiku gembira, yeah, yeah, yeah. Cuki caki cuki caki cuk, kereta beranjaknya, hey. Cuki caki cuki caki cuk, hatiku gembira. Bantulan dalam ya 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 ha.
dari Pak Kaji Dul. Sampun nggih Pak Kaji. Priwon, lagune apa mleh? Jam malam. Mas Gareng, selamat malam Mas Gareng. Namun karajan nor kuning yo pripun Pak yang menten kok ngajak jenglengan gitu anu Im lek sida timboi ora mau Im yo sik ketoke yo gek ditongke Pak Pak sinten mau Pak Kaji eh lah lah sik piye mau Pak Kaji Minara es dale oh ngoten jeng makai kula nyuwun imbah mengke heeh besok to ci kembang wae watan gunung Oke Mas Arif, situ timbul ibu lagi mula. Kose, alon-alon. Tetap timbui. Oke emang gak masuk kecakan. Pacita. Kita tanggung jawab lu Mas Arif lu ya. Ayo. Sarami. Kendangnya mati mas. Kendangnya mati. Mati korep. Panas. Oh dia. Janjine piye mas. Ayo cari mengimboi. Janjine ke piye. Aja ngaso ngaso. Aja mamat. Aku manut bose. Pak Kaji. Kerek nakeh. Panas udan. Udan apa panas? Panas panas di udan nih. Lah terus udan-udan. Panas. Wale ta bos. Oh wale. Nek panas udan panas udan nek cara nggon kuwi panas udan iki. Udan. Terus malam tak rungok milek-milek piye ngono. Udan ketek. Suka aku. Aleng aleng. Aleng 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 aleng. Capi gunung. Boten ngangge reok nggih. Lah iya niki mau mesti jenggleng nang alon-alon, Pak. Jenggelenge kurang seru. Orang atus, jenggelenge kurang seru. Atus. Oke Pak, podo suarane ya Allah Gusti. Nempo lek kok singkat nang kok mau. Ya Allah, lek iso podo kita tiga bersaudara. Heeh, suwe ra bapak iki gak jam ngarep. Nadyan waton santo lana. Iki gereng nanti gereng iki, gereng gereng. Mantu gereng, Mas gereng. Ki lho gerenge. Mumpet wong e. Omane banyu bane. Semoga kadaran caping gunung dados. Ayo Pak jeget Pak. Ya. Terima kasih.
karo ponakane. Plek. Udute salah kese, udute. Udute salah kese, ayo. Nah. Dikae nek wong tuwa goleki tok enak nu nak nu nak ketemu. Kesuwen. Ayo, sing enam kok adaden wis ketok sing tuwa nak nu goleki opo. Ketara nek wis tuwa. Heeh. Ayo monggo lanjut Im. Lanjut. Sakara pisan. Iki lho 50. Apa mesti ngerti ku jenenge Mbah sapa apa durung? Durung. Asmane Mbah sinten, Mbah? Surakarta. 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 Lho Mbah, sampean kok ngompol ngene, Mbah? Ngompol iki. Nek ora wong ayu kok telos-telos. Mriki Mbah lunyu, Mbah. Mriki mawon mriki. Nggih. Mbah. Lah Mbah, kok sampean wis tuwa kok. Mbah. Sampai nawes tuwa gelas mbok sepai kabeh iki apa to? Mbak Uli. Halo. Pak Tol iki senajan tuwa tuane kapuk. Nah piye wi? Dhuure mablok ngisor jeng ngamuk. Eh, jeng ngamuk ora? Iki lho. Eh. Ora ngajar. Walah dek wong tuwa. Lah kita yo kerasnya kaya ngene yo jeng ngamukan gitu. Lah ngono kaya santri pekok. Anu kok, mbak ini bener pola kayak gini yang aku yakin kok. Ya mbak ini nganu, ahli tahajud. Kok bisa? Picisnya loh sampai muatal kalau kena bawa banyu wudhu. Gira mbak? Ayo Im, langsung Im, lanjut Im. Kesekiat mbak. Si. Ayo Im, nah, lanjut Im. Sing sakit di. Mau? Ya, yuk lanjut ya, cek kuat ya. Sakara pisang nyawa. Hai! Uno, hai!
Buten Mbah. Ya Allah bagusnya nek cedek ya Allah. Aduh, Mbah toh mati. Dipuji, dipuji. Oh panjer. Panjer ya. Puluh nih. Jono sing delok ora tak bari. Piye, setuju mboten jenengan? Pokoke sak enteke sing delok ngono ae. Hah? 100 100 metune 80 nek 100 100 lho iku. Ayo misit ki ya. Lah. Kualake ra mumpah iki. Kan mau mantau terus. Heeh. Azza azza. Bayar. Ngalah. Kayak artis TikTok. Asli. Ya sama saya ki. Bauli to. Kira yang mana? Tuan tsunami. Kira yang putih. Kira yang putih. Di dalam Yesus. Hah? Aku ramani biro-biro bawet dia aku nantang wong dede te nyamari asli. Liwas tak tantang jebul aku ra iso lho goblok aku lho. Ki apa mau? Lali aku. Piye mau? Lho gara-gara jutene sing kangen lho aku lali. Kandang. Nek kowe Janda ini orang disebut loh.
janda mana tuan senangi, janda yang putih, janda yang putih ada enggak di sini? Ada Pak, janda putih di sini Pak. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih berambut pirang. Ayo sekian. Naik sepeda, mati lampunya. Cari pato. Namun ini emang sengaja. Yo, sama yo, terus. Jalan terus, lambat sampainya. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar, banyak hutangnya. Bu, jenengan kok mesem-mesem napa, Bu? Ngrasani sinten? Janda akeh utange? Oh iya. Janda mana? Mana janda? Enggak ada. Kabur suaminya. Mau dilamar banyak anaknya. Wes. Balik kanan, gerak. Wes. Wes. Pangkat. Ayo masuk. Ana mirmut. Apa ana mirmut? Ana mirmut. Yo terus. Ana mirmut. Lungo ning dingklek. Lah mirmute terus model piye kuwi ngono ning ning dingklek barang. Ayo mirmut lungo ning dingklek. Terus berdi emot. Apane? Sik to sabare. Berdi emot kok dadi cili. Permen. Alah hilang itu tulisannya. Makanya bahagia sekali Pak. Pitik wale. Pitik wale ngombe es batu. Alah, kuwi pitik gregas kuwi. Pitik ketara es wong. Gaya molak malik. Gaya molak malik. Terus kok ra metu-metu. Oh, sawerane Pak, sawerane. Titik wale, titik wale, mangan es batu, gaya wolak wale, diterak metu. Nah, ada sih ngomong, di depan ya. Wes, mangan banteng, banteng terus, mangan banteng neng pinggir kali. Pojok gandang, kayak tukang syutingnya. Pojok gandang, larani ati. Larani ati gue mas. Atau jadi ngeser karena masih gue. Terus? Tidak lor ati. Orang ditompo maksudnya. Goreng payek. Goreng payek neng tengah wajan. Mending pojok elek. Mending bojo elek tonggora doyan. Aduh, itu Pak. Lah bener. Sing di. Ayo musik janda, pantun janda. Wes. Yo, cus. Wes.
Titik walik sesuk neng. Thank you.
rujuk. Berniki rujuk kan cerai rien. Cerai nanti terus rujuk gitu nge. Lah pas toh ini rujuk sama Mbak Taul. Thank you.
Sabitri tadi ada. Bapaknya menunggu. Apa? Rujuk. Thank you.
satunya lagi Pak Mas tadi. Thank you.
pamitan terakhir ya. Sampai jumpa lagi bareng El Nafda. Insya Allah berkah.